Sugeng rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manggahipun kadang besen Sri Atmaja risang pinanganten Putri Sagodrah ngersanipun Bapak Haji Mariun Ibu Hajah Isnipah ingkang wedal enjang punika sampun rawuh. Monggo kula dherekaken biya tumuju wonten sasana pahargyan. Tumuju wonten papan palenggan ingkang sampun kasamektaken dening Kang Hamengku Gati keluarga Gung ngersanipun Bapak Sudar Minto Ibu Uswatun Kasanah. Pramila kasuwun sedaya kulawarga Gung saking ngersanipun Bapak Sudarminto Ibu Uswatun Kasanah hamapakaken kadang besan ingkang katemben rawuh arsa jumeneng sakjawinipun regol saperluhan nampi rawuhipun para kadang besan Gotrah Gung Bapak Haji Mariun Ibu Hajah Isnipah. Ugi ngersanipun Bapak Carik Pondoan Bapak Susianto ingkang medal menika ugi sampun rawuh ngaturaken matur nuwun Bapak Susanto. Alhamdulillah. Mugi-mugi Purwamadya ngantos wusana mangke tata laksitaning adicara ingkang sampun rinacik tuwin rinumpaka dening Kang Hamengku Gati ngersanipun Bapak Sudarminto saged lulus raharja. Amin. Kasumanggaken menggahipun Sri Atmaja risang pinanganten Raka Mas Bagus Chandra Eko Ardianto dalasan Mas Ayu Nur Laili Naulil Hikmah Sarjana Gisi Atmaja putrinipun Bapak Haji Mariun Ibu Hajah Isnipah Kiyo kakandi tumuju wonten sasana pawiwahan menawi kepareng ugi kakandi kiyo tumuju wonten salebetipun gedung busana kapratitesaken menggahipun tata laksananing busana kagem pawiwahan wonten wedal siang mangke. Monggo kula dherekaken pandherek pangombyong Sri Atmaja risang pinanganten ingkang sampun rawuh Giya tumuju wonten sasana pahargyan saperlu lenggah kanthi mardu-mardikaning manah sinambi akrantu menggahipun tata laksitaning adicara kawiwitan wonten wedal enjang punika. Den papak ngersanipun Bapak Sudarminto Ibu Uswatun Kasanah
Sri Atmaja Risang pinanganten kekalih napa dene kadang besan ingkang sampun rawuh wonten ri kalenggahan punika wonten tlatah Banyumanis RT kalih RW 6 Kecamatan Donorejo Kabupaten Jepara Bumi Kartini. Ngaturaken pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan pandherek pangombyong ingkang sampun rawuh biya tumuju wonten sasana palenggahan ingkang sampun kasamektakaken ewontene Sri Atmaja Risang pinanganten kakanthi dening ngersanipun Bapak Sudarminto Ibu Swatun biya tumuju wonten Siti Inggil Binaturata saperlu mangke badhe katindakaken adicara ingkang sampun rinacik tuwin rumpaka dene Kang Hamengku Gati. Pramila para kadang ewadene para rawuh jengandika sedaya kula dherekaken lenggah sinambi anggrahapi pasugata ingkang sampun kaaturaken dene Kang Hamengku Gati. Kula sakanca saking Demar Musik nyuwun idi pandonga pangestu langkung rumiyin saperlu ngaturaken cekson langkung rumiyin kagem cecawis adicara ingkang badhe lumadi ing mangke. Nuwun kula nuwun. Monggo Kang Mas pun aturaken riyin cekson riyin supados samudayanipun saged kaaturaken kanthi saestu. Nuwun.